Ah, malam lengos wong ku. Rayi. Oh sewot jare dhewek mah ngono. Rayi. Kayak topeng monyet kita nih. Aku sewot lantaran apa sih Rayi? Sampean ku sing endi? Hah? Sampean ku terus dolan karo urip? Hah? Janjine jam 09.00. Wayamene daud tekaning kene. Sing endi sampeanku? Hah? Ngomongnya biasa bae si Rayi muncrat kabeh. Mengkel kita nih. Weru dhewek ora ya Rayi. Sing dadi wong tuane ra kaya ngapa? Bapak juragan ewok kok kaya ngapa wonge? Teka masing mau ngono. Kakang sapi teka kising mau nonggone ning jabak, nonggone bapak ewok metu dingin ora. Bapak ewo kagak wis tekelek. Wis tak usupaken. Sing awit esuk. Janjian maya. Yayang je. Jam 09.00 kone aane tekane ngomah. Sampai lebih ning jam 12 sampean ndau teka. Aja sampean ki. Ngaku. Ngaku priye? Ngaku wis. Dua demenan sejen ya sampean. Dua wong wadon sejen. Karo anak gue urip. Kone duwe bukti beli ngomong sing kaya konon. Ari niat sing kudu sewot maka kang pi'i ora. Prangsane beli weru sing awit mau ngamat-ngamati sing jaba akeh wong lanang manjing sejerone ngomah. Sembarangan bae sampeyan ku ngarani kula. Akeh wong lanang manjing omah dibuktina lah ka wong-wong. Lah ka wong-wong tembe pada bubar. Ayo. Disangkane bener kaya kononku. Jadi balekaken mah. Anjing-anjingaken wong lanang. Mending lanange siji loro yung sepirang-pirang mau kucing wong lanange. Tamu kana Kang Mas. Bature tuan rumah. Tamunya siapa? Tamune saya nih. Kok dikit gak Kang Mas ah. Wis gak mari sewote hari sampeane kaya konon mah. Ampura ya Kang Mas. Adate sainine wedi sampeane duwe demenan maning. Saini wedi sampeane selingkuh. Karena sainine demen ning sampean ya dadine cemburu Kang Mas. Aja watir Saini. Ora mungkin si kakang ki selingkuh. Ora mungkin si kakang ki nyeleweng karo wong wadon sejen. Yung si kakang oleh sira be Saini. Wis syukur alhamdulillah. Gelem nerima si kakang apa anane. Yung angel luru wong wadon sing gelem nerima si kakang ki. Lantaran apa? Yung si kakang abe wong melarat keciprat wong beli duwe apa-apa Rayi. Kang Mas. Sering kali dirine saya ini ngomong ning sampean. Senajana sampean anake wong melarat, anake wong ora duwe, tapi tetep saya niku sayang kelawan sampean. To cintaiku ora memandang harta kelawan benda Kang Mas. Senajan memang iya cintane Rayi saya niki orang memandang harta bendane si kakang. Tapi ya kakang ki ngerasa nampi raos dewek Rayi. Apa maning kaya dene bapak ewok. Kayane ora pernah nyetujui anane si kakang sapi'i jalin hubungan karo awakmu. Yen be teka si kakang dolan mene ya disewoti entuk kenting. Kakang wedi dewek dadine Rayi. Kin mamang kenen Kang Mas. Mene kasampean. Mumpung kaya dene bapak ewok langkane ngomah. Rayi. Nun Kang Mas. Kin ki indane kaya dene bapak ewok ilangkan ning omah ora Rayi. Wis aja pikiran Kang Mas. Hari bapak mah bakal wis miyangku. Masa ngara balik-balik Kak lagi melek kaning tangga. Temenan kuno. Temenan Kang Mas. Sing diwatiri engko si kakang PI lagi ning kene bapak ewoke balik. Wis tenang aja pikiran Kang Mas. Mene gak Kang Mas kok kulane jokot iki jokot minuk. Ya Allah, kaget temenan Rama.
Ampura Rama. Eman wong anak-anak ora tega pisan bening larane bos mebang mame bintang deh. Singarane Uma, singarane panggonan, bobrok kasing kaya ngapa, blesa kasing kaya ngapa, baiti janati, rumahku adalah sorgaku. Uma kayak kafe, giyal giyol, egat egot, ramaku bin didik ning siraku. Tarekin bocah nang sapa, Demenane saya ini Rama. apa? Ki Rama. Apa nira? Demenane saya ini Rama. Demenan Ki Rama. di ide. Bocah nom zaman kiyen ora isin-isinan maning demen wong lanang. Wis ilang kodrate sira kekini noksa ini. Nuruni siapa sira kekini? Melonglong mata monang nang sekecap bisa ngucap. Sekecap bisa ngucap gawe kedrebe maning pikiran. Mame bintang, mime bintang, gawe kederning pikiran, gawe ewat be maning atini. Aduh, doa lagi. Dadi siraku wis pengen lagi. Pengen duwe laki konon Rama. Pada Aja sebut bae Rama bukat darah tinggi nek kumat. ide. Saya ini wis dewasa Rama. Saja ngomong bae kok tetek tampak sirah. Karo wong dawuk samaur manuk bae. Mulai ria kulu kita karo siraku. Wis paham. Yen sirah iki wis ning waya-waya. Mung carane sirah kene. Sing ngarane wong rumah tangga iki dideleng
babat bibit bobotek ngerti madres raki karo badog karin jelag sing kengelan mangger wong tua dianggap klambi bagus oleh tukune sira dhewe Rama tuku klambi sing bagus Rama pengen perhiasan sing mewah sira kudu kerja siapa nang sira ki kula sapi Pak. sapi Pak. Hai bokatanku sapi bocandi sira ki Kula bocah Tegalurung Pak. Tegalurung Nggih. Eling mangkan eling ngamumpul ngalam dunya. Eling ngamumpul ngalam dunya ajelok kumba nafsu. Mimi angging eling ngamumpul ngalam dunya aja ilu kumba nafsu. masih di wong tua siraku Masih Pak. matane birabun siraku Masih normal Pak. masih cekas Masih. beru Ya weru Pak. siapa je Saya nih anaknya siapa anaknya Bapak Juragan Ewok. perahu nana pira juragan ewok Peraune anak 17 Pak. empange Empangnya anak patang bau. hari sira dua empang beli Ora Pak. dua perahu Beli dua sawah poro-poro Pak. dua kereta bokatan wis katon-katon deleng ules raine bega yung siraki wong males rai kanggo kadiran siraki gini kanggo senjatane weruh yen saine anake wong sugih ada siraki tujuannya marapan ngeret gini barangnya wis katon-katon sawah beli duwe empang beli duwe apa maning perahu Godong murak sing ngepang gawe gagas pe maning pikiran. Gawe gagas pe maning atine. Mamay anggi mimi anggi. Sarang bos mebel mame bintang mime bintang keding. Aja lali mimi anggi salawase. wis kerja siraku sapii Kulane masih nganggur Pak. wis katon-katon barang anu pengen rumah tangga kanggo ngurus awak diak bedroom becus apa maning ngempani rabi sing ngarane dadi wong lanang ku tanggung jawab gede bakal sira pengen rumah tangga rongokaken bulere iki rongokaken gebrek iki bokatan sira ku dadi pegawai bank mantrine Poro-poro arep mong pegawai bank arep mantri bank Pak. Sekolah bae beli. ya wis katon rai model mengkononku lamun dadi mantri bank gak kini beli bener sira kene bakal beli bibite anakane dudu bibitan duite bakal beli bisa bayar ya bakal beli mboke anaknya sing tak semblang sira kene
Pak, aja galak-galak, Pak. Wah, tak jejeli penjalin sirah. Kaberan kita madue wong tuaku. Bokat setruk kumat maning kon itu obat ya ado, Pak. Endah temen harapan setruk harapan darah tinggi daripada ngurus sirah. Cak ngadega sirah kuno. Cak mono. Pinganane sirah kekini. Nambah dina nambah megar. Nambah dina nambah seger. Yang perasaan ramah kuberu. Yen sirahku cilik. Ki nambah gede ki nang sapak ki sirah ke. Hah? Yang dudu rai kuan ku kudu sing nyedul nyedgo. Ih, Bocah. Rama mah ngomong aku ceplok baik. Ya beli sirahnya aku. Semblang sirah. Ini pakane ning Rama ora bisa dari gede semenekku. Priben. Ini pakane nang Rama. Dim paling rama. Iya, Berarti singaran anak karo wong tua kudu apa? kudu nurut. Ya wis ari nurut mah. Sira ku demen karo bocah nang kuwenku. Banget Rama. Rama. Duwe anak ngisin-ngisinaken. Endane jaman iki ku mengkonon kuno. Demen wong lanang bis-bisinan maningku. Rama. Pinganane jare tembangan. Ya kan Kak? Ya singaran ku kelapa ta priben kana Riwen. ya weteng melembung lah kelapane ta priben. Ribu sih bengening Rama aku kepriben. Ya beli dengan hari mbok irama. Ndak kawinanku bener. Bis selawas cerak hubungannya ku. Selawas Rama. Bocah pengangguran ku nunok. Bocah beli duwe wong melarat keciprat gendong penjaratan kun ku garpan ngeret rai mengkonon ku kuno. Rama, aja terlalu ngece nih wong, bokat saya ini dikemat. Kone bagian Rama dua anak edan, kaje anaknya juragan ewok edan kenang dikemat ning wong lanang. Edane jenemen, ya toline budak, sedan jake budak, endah. Rama aku mengkonon. Sampai Rama. baru berokan cilike kayak apa? Aduh, Si Rama pengen edan kurupanya ku. dua wong tua pitulikur mati ngadeg kayak kenen. Anakan pitulikur kumbok iranya ku. Sejen-sejenan apa sih papannya ku. Sapi Kula Pak. rongokaken ya. Nggih mangga. Dinakien bengikien. Sirakit terakhir kali gini. Sanjaning anaknya ewok begini. Ya. Aja marak-marak maning. Dadi sing terakhir konon Pak. Sing terakhir kali. Dinakian sampai idolan ki. Berarti ya misal ketemu ini jabau mama ya oli ya Pak. Apa? Ya lamun ketemu karo saya ini jabau mama ya berarti oli. Aja manining jabau mah. Ning toang-toang gak sirak ibroli. Apa maning sirane? Tegel Ramaku. Los, baka bloli saya ini agar minggat sing umah. Wis, siraku tak jodohaken siraku kuno. Dijodohaken. Iya, wis ana model mekon-mekon lamonan dadi laki gang gebuki kuno. Ya mau nggak Rama, saya ini ya demen pening Kang Mas. Siraku menia dikit. Ya. Oh. Beroble. Non. Siraku tak jodohaken. Bocah solot, pakaiane dade, laris dagangane. Ya. Yo, weru pengen weru. Terus apa Rama? Bos mebel bayar, bos mebel. Ya, ayo. Ayo, ayo kok bos mebel dengan. Ayo, bos mebel. Nenda, bos mebel. Bos mebel. Ih, dengan bos mebel. Berupa wewe gedik. Bos mebel. Weh, suwun. Iya, akeh beli Rama. Iya. Ya oleh kanggo sega kuning. Singane saweran iku beli kudu nembang.
Bokatku wong sugih ku beli butuh duit, Pak. Aja ngomong tok semblang kira. Jadi rame aku wis njodohaken saya ini. Wis karo bos mebel. Monggo rama saya ini ora demen. Apa sih beli gelem karo bos mebel kok? Ya mong wis duwe rabi. Bagian anaknya sampeane di Wayu. Yo senda, sing penting mah ana pakaiane daripada rai sapi. Ku bocah ngangguran, garepan ngempani karo apan cak ayo. Sirak ngemis bareng lah pun rumah tangga karo kini. Aja matria ritris. Ari ngomong sing bener nok sirakku kuno. Bakal aku dipikir dikit. Ngerti beli sirakku? Cedalilah. Cak apa je? Wis karama. Cak ngomong apa sepisan maning? Mangga Ngomong drum pecus sirakku wis pengen laki. Otak jodoh akan karo urip sirakku kudu duda kana. Pengen aja enggak. Enak makanya urip mah. Apa sih? Nonggone gana duitnya kan mah. Wis kin mengkenen sapi ya. Sira balik beli kena sira demeni saya ini wates pengikian sira beli kena hubungan lawan saya ini anaknya juragan ewok. Sira gelem bisa mene lawan syarat yen sira wis bisa duwe pekaya dewek. Dari badan sapi oleh jalin hubungan karo saeni. Ya, Yen bae sapi wis duwe pekaya dewek, wis duwe kapal pirang-pirang, sawahe wis ambak. aja kakek peraune padu 5 bae. Sawai 5 bau, ya keretane roro, nembe sira tekaning kene juragane wok tak kawinaken karo saeni. Aja khawatir, Pak. Apa sing dadi penjalukannya Bapak suatu saat mengko bakal tak turuti, Pak. Dadi kulane kokon balik ini, Pak. Balik. Njeluk duit. Yus katon-katon kudu-kudu. Balik njeluk ongkos, ancak ana beli wong sanjan njeluk ongkos kudu. Dudukan jaluk ongkos Rama. Kang Mas Sapi iku jaluk salaman. Sampean masalah pradugaan bae. Singaran salaman ku miring. Oh, hari kun maja konon ko. Oh, bos mebel maning, ayo. Bos mebel maning, ayo. Bos mebel calon mantu. Bos mebel calon mantu. Bos mebel calon mantu. Hari Bos kuanku mebel. lurune wong lanang sing akeh duite bae. Bapakne kita. Wis, alah harus tokem enggak. Ya, Ya wis kulane permisi, Pak. wis ya los. Kang Mas, Ya Rayi. ingat sampeane kudu bisa mbuktikan ning Rama. Yen sampean estu bener sayang ning dirine saya ini pengen kawin karo saya ini Kang Mas. Aja khawatir, Rayi. Engko tak buktiaken. Janji ya Kang Mas. Janji kok dolan mene kan numpake Mercy, Rayi ya. Mercy dalem nyolong sirane aku. Aja ngece Rama. Mercy yang duwe ya siraku maning. Wis padha odong-odong wis ramene iki. Ya kun mampu nyewa, mampu nyolong, pasti penting menggawa Mercy. Saja kan ngomong gagan lunga siraku. Mas. Assalamualaikum, Pak. Kang Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing hati-hati Kang Mas Sapi. Duh. Pak, Nun, ini sampean ku tegel teman sih Pak. Bagian toline saya ini ora payu. Ora payu. payu apa? Ora payu lagi kone Pak. Ana wis dijodohaken. Bakal beli karo bos mebel karo Kang Yoyo. Monggo Pak. Rayi, Rabi kabeh. saya nih Sukiki si kakang dolan mandi. Loh, bocah. Pengen larawak kayak bocah. Duh, wis ado durung kana Kang Mas Sapi iya. Rama gak ngerti nok ning siraki. Gruble. Nggih. Rama gak ngerti. Awak wis megar. Mlaku wis kaya entok siraki gini. Pantarane Rama wis do anak loro telu. Si Rama durung duwe laki-laki acan. Rama ki ngerti Rama gak. Nggih Rama. Mene. Priwen, Rama. Aja nangis susapen banyu matane. Sedih Rama. Sumpah ding batine Rama
lamun je beli sayang beli melas karo saeni Nggih Rama. Rama garupane mayawi sejen tindakane Nggih Rama. beli pati-pati mengkenen kino Rama ke banget saking kasih sayang karo keturunan dudu bae Rama ke benci lawan sapi Nggih Rama. tujuane kanggo nguji kuning kesabaran yang sapi Rama gak beli pilih jodoh los Iya Rama. karena kersaning Gusti Kang Maha Kuasa wis nentuaken singaran yang rezeki blai iki dudu tangan yang menusa tapi ning tangane Gusti Kang Maha Kuasa Berarti kayak mau ka Rama nyewot kebohong karena Rama ya. pura-pura no. Ya artinya lamunan iya Rama tegel segala galakan yang macan Iya. mangsa-mangsa anake Nggih Rama. mung kira-kira sapi iki prihatin Rama melos sira karo kawin karo sapa bae apakah kun wong beli duwe apakah kun wong sugi sing penting singarane wong rumah tangga ke suka terima nok ya Nggih Rama kula ngerti. Sing dadi kepengene Rama kanggo ngebahagiakan dirine kula Rama. go ya sira kudu nurut karo wong tua Nggih kula bakal nurut. sira pengen bahagia Nggih, kudu nurut omonge wong tua Nggih Rama. ya wis kin maramane karepan istirahat maning sok sira nembang ya Mendiramane. ya wis ramane mah istirahat ngupai pengertian karo sapi Nggih Rama. sirane dijaga didolarang Nggih Rama. oh yen sira diblulihi ngebrok ning kana telung dina Ya beli Rama. Wis lamun Ramane istirahat, saenine gagarapan gawe panganan sing enak. kanggo nembang Rama. dikit mono Wis nembange Rama. ya terus Wis gawe panganan kanggo sampeyan.